Sembari ayo, papa muda. Denny Demon. Ayo kaki Kang Kopral, bos bubur anyer. Bos bubur anyer. Apa Kang Kopral? Apa jenggot? Kang Dame. Ayo, bos bubur anyer. Kang Kopral. Ayo Kang Sembara. Soal kemenangan mending hiburan seneng ning badan. Ayo Kang Kopral bos bubur anyer. Yang terus mikir Kang Dame demenan Kang Siji Bapak Jaki larani ngati susah sendiri. Bosing grup, bosing grup Bapak Jaki Bosing Group. Kang Ingkruk kaya. Ayo Bosing Group. Bosing Group. Ih, bos apa ki? Kang Damek, Kang Damek. Kang Damek, bos apa? Bocah paling putih dewe. Bosing Group. Yen wong lanang. Wong lanang. Ngapai janji. Jadi anggap Kang Rambu iku pasti yen wis lagi demen bos Rambu lalen karo apa jeno rapi si tua blok pikiran. Bapak Zaki. Bosing Group. Ya, Bapak Zaki pada baik. Bapak Zaki. Bosing Group. Ini kawan baby joget-joget. Bos bubur. Bos bubur. Yen wong lanang. Apa janji? Aja dianggap iku pasti. Sebab yen Bapak Zaki. Bapak Zaki. Bapak Zaki. Kaki-kaki terus. Bos Rambo. Yen wong lanang. Ngapai janji. Aja dianggap. Bos bubur anyer. Bos bubur saya ake wong putus asa gara-gara bos bubur. Bos bubur anyet. Bos bubur saya.
luwi lawas yeah. Maning beli. Sekira-kira isine brikelingan. Ya, nah, birang-birang lagune bos. Sekira-kira isine brikelingan, sekira-kira brikelingan.